chicano. Kanggo sing ape meneh rasane wis orang jahat, oh, nyandang cinta orang nyata. Hubungan wis metaunan, durung ana kejelasan. Jaring lama ning wong tua, tapi ku bukti ning langkah. Kembali masih spesial kanggo Mama Agus, Mama Bella, kanggo majikan tuan, Mama Jasipa. Sampean milih kanggo Mama Jasipa majikan tua.
Raja Sebelah.